Maksudmu piye? Panggil lemu. Oh iya. Tegese awake sehat. Sehat. Nggih. Terima kasih Kang Mbak Eka Suranti. Genti sampeyan tak goleki kancane Mas Bagong. Nggih. Mbak Elisa ayo kene. Dipethuk aja dipleroki ya. Maka ayo. Yuk. Yo yo aku mutu ngerti lara aja tinggal kabeh mandek kabeh kurang mangkoke yari sama kaya sing eling bakobo iku budaya kudu ngerti cara aja ditinggal tapi mandek kabeh kurang mangkoke yari sama kaya sing eling bakobo iku budaya bener kandha Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu biong cange biong limbo pabayu sugeng dalu. Wah, modiar iki kok. Agi ngrungokke omongane nang cangkem keju Sedaya mawon ingkang rawuh wonten mriki kula aturaken wilujeng dalu sami sehat sedaya nggih. mriki pundi? Mriki pundi? Wonten Kerandon. Randon kok tandon? Kerandon. Kerandon. Wonten Krandon. Kerandon kesesi menika nggih. Nggih. Pripun Mbak Elisa, panjenengan mirsani suasana malam ini bagaimana? Enjeh niki kaping kalih kula saged mirsani lan saged sowan lan Oh iya ya. nonton boten yang sebelumnya maksudnya di Pakalongan. Oh, Pekalongan. Ya, nonton legenonan. Ya sing sabar to, Gong. Sabar to Bagong gandul. Legenonan. Ya, legenonan. Ya, Nggih. niki kaping kalih meniki dan ternyata memang kalau legenonan di sini 2 tahun ya Pak Bayu. Nggih. Kalih tahun sepisan. Tapi memang masyarakat arep kleru meneh. Wis rapopo. Jane setiap tahun, Mbak, cuman Nggih. selang-seling setahun pengajian, setahun wayangan. Oh, ngaten. Nggih. Nah, yang bagus niki dengan wayangan berarti kan enggak meninggalkan budaya menika. Tetap gelar, tetap ngertos budayane. Lah niku sing harus di utamakan amargi nggih zaman kawit kuno rumiyin kejayaan pertanian zaman Mataram kuno niku nggih piawayang lewat tirakat. Lah iki nek ora ditirakati ya eman-eman le tandur ya Mas Bagong Bandung. Mudeng, Gong. Mudeng omongane mudeng ora, Gong? Wis karepe gini to iya ngono ra wis. Wis Ya, to. beda ya. Wis Gong. Kenalan sik karo Mbak Elisa. Mbak Elisa, Jelek kompletipun sinten? derek tepang kaya Derek tepang kok derek kepang. belum ngomong aku mau salim tapi itu kamu udah cebok. Udah cuci tangan belum? Koreng ya. Rasa cuci wis teles kok. Ya. Santai. Ora nek. Kaya bledok ya. Lah ini lho dan kaya telek cecak ya. Teles lambemu ngono. Lagi iki Bagong kaya telek cecak. Aran wo talet cecak.
enggal ini jadi mau kenalan loh. Paling ora mbok letong ngono sisan. Kenalan Gong. Derek Tepam, Nggih. Mas Bagong. Nggih, Mbak Elisa. Nggih, nami kula Elisa Orcarus Alaso. Elisa Orcarus Orcarus Alaso. Alaso. Yo, Injih. kok Al-Aqsa kaya masjid wae. Al-Aqsa iki jeneng musala kok jeneng apa? Alaso. Alaso. Sekarang Alaso. Alaso. So, dudu soso. Pi dalam pundi Mbak Elisa? Derek Tepam nggih bapakku seko toli-toli Mas Bagong. Saka endi? Seko toli-toli. Toli-toli. Injih. Pancen toli cedhak Eli kok. Toli-toli. Abine Bagong iki Toli-toli. Toli-toli. saka toli-toli iki daerah Sulawesi ngono lho. Oh, Sulawesi. Ngerti Saka lho. toli-toli. Saka toli-toli. Ya, ya, ya. Bapake saka toli-toli. Iya. Ibu takokno, Gong. Ibu Ibu seko lambelu Mas Bagong. lambelu dhewe. Lambelu. Nah, aku tuh kamu tanya apa tadi? Ibu saka ngendi? Ya ya aku jawab lambelu. Lambelu ngopo? Malah lambelu ngopo? Lambelu ya lambelu. Lambelu ra ngopo-ngopo. Ya kok lambelu ngopo? Lambelu ki jeneng desa ta? Lah iya Oh, toh. iya, iya. Lambelu iki jeneng Apa? desa lah nek raimu lah kuwi Lah lambelu. Wow. apa oke. Mbak Elisa, dawuh. niki panjenengan iki pancen wis diantu-antu piyai kene. Nggih, Apa matur meneh suwun. Pak Kasnuri niku wah wis rumoso bejo kemayangan enten Mbak Elisa karo Mbak Eka Suranti. Sembah nuwun Pak Kasnuri. Oh, nggih, Nggih. Bu. Wis pirsa rong Pak Kasnuri sing ndi? Lah wau wonten Pak Kepala Dinas Pak Kasnuri saking camat dadi aku ora ngerti sing piyayine sing endi. Yo, Pak Kasnuri kae lho. Nganu kompeli tadi lo lah ya itu yang pakai peci Yang ya. mana? Yang mana? Yang pakai peci ya. Iya, Pak Kasnuri. betul. Sembah nuwun Pak Kasnuri sampun bali nggih. Iki ngopo kok melu-melu dadah iki apa? Pak tabungan Kok tabungan? kas. Aku golek-golek senengane. Kok tabungan? Nggih. Yo, iki ngaturke lagu. Aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa. Ah. Nggih, wonten dawuh tadi wonten. Kula anu Mbak, niki wonten sing ngersake jineman mari kangen sik iku diaturke. Kula nyuwun Nyidam Sari luwih dhisik. Nyidam Sari dibawani sing bawa Mbak Elisa. Nggih. Mbak Elisa bawa Nyidam Sari, etok-etoke sampeyan seneng karo Bagong, gandrung karo Bagong. Kula Apa kok guyu? Aduh. Sik. Mbak Elisa. Mbak Ya. Elisa ini pendidikan terakhir napa Mbak Elisa? Nggih, kula S2 kalau terakhir. S2. Psikologi. Wow, dadi iso maca wandamu Gong psikologi. Iki wonge piye no coba Mbak? Ya aku ngerti bab jiwa. Ning nek Aku raga ra mudeng aku. Aku piye? Nek jiwamu mudeng. Lagi aku kudu takon, enggak Iya. bisa aku langsung menilai. Iya, Harus takon, tanya takon. Dan takon Mbak dites jiwane Bagong piye? Kula Kok? tanglet riyen. Ya. Sering ini enggak begadang malam. Sering Sering. seneng kok. Sok sobo pasar pora. Ya sok kalau mongso. Oh, nek sobo pasar senengane omong-omongan apa ora? Ya Nek misale ana wong adol ngono kuwi mbok nyang apa ora? ya mesine wong golek ringan ya Oh tanya. iya. Terus biasane nek ning nggon lapangan ngono kuwi sok mlaku mubeng apa ora nek? Ya mlaku-mlaku olahraga Oh mubeng. iya, terus sok dimesake wong ora? Ya sok mesake wong sok aku ya asam urat. Oh lah iya, kuwi sesuk melu aku ya. Lah ngopo kuwi? Melu aku. Ya Ya. jiwamu perlu dipresake. Aku edan to. Kuwi perlu dipresake nek wong kaya ngono kuwi. Aku ki ra edan. Kuwi gejala tingkat 1. Engko nek saya parah ben tak iso tak obati. Gelem ra tak obati? Ya gelem wong lara diobati mok. Nah ya, sing jenenge waras kuwi mau penting wis diomongke Pak Bayu mau. lho. Penting kok Penting. penting. Penting sing jenenge waras. Penting. Mau cari waras. Ya waras. Nek waras sok bengi-bengi pupuran putih. Enggak aku. Bengi-bengi kok pupuran. Berarti kuwi putih. edan anu taraf kedua. Kuwi patek nemen. Wis level loro. Wis karepe sing ngarani lah oh ya. Saya goleki pangan iki troningan iki. Lah ra troningan iku nggo ragat putu apa? Iya. Yo Mbak Elisa dibawani. Ayo. Duh, uang bagus. Mas Bagong iki arep kaya letong anggapan kuwi bagus kuwi. Mas Bagong. Ah, Yongka, aku kan baru mau nembang. iya ya. Ngerti. Uang
Piye diajeng? Ora sesuk ya sing adus ya. Senadyan to ancen pancen bagus ning sing penting adus. Aku ya adus. Adus kok isih gondo. Isih ana gondone. Ya sepurane wong ya kahanane lagi kok kepringet Yes. kaya ngene. Oh nyat arepe maraske wong edan iki kudu didusi ya pancen. Ah, lah. Bojone ati. Iki wedenge jane sing meteng ki aku apa kowe to, Mas? Iki ya wis meteng. Wes Santai wae. pirang Iki tak- sasi. 9 wulan 10 dino. Dina kuwi anak-anak gajah no. Iki anak-anak gajah. Lho, Oh, jauh. Elisa. Apa, Pak? Piye pripun, Pak? Oh, jauh nggih. Pak Bayu gimana? Nggih. Anu to. Nggih, monggo ditampi. Bagong nyetuke sing tewewu sapa? Kok yo ketoke. Piye Mas iki sing nampa aku apa awakmu, Mas? Wong loro. Oh iya. Kok iso melu kintil wae. Kakak punten, Pak. Niki ajeng nggih kula napa nggih bojo kula? Nyanyi langsung aja. Oh iya. Nggih. Matur suwun, nggih. Terima kasih. Matur suwun. Di sini aja. Lagine apa jare? Iki rasah kakean cerewet sing penting nyanyi ngono apa meneh bagonge kon mingkem. Ngono jarene. Lho mbok mau nggawa dagelan bisu. Ayo Rene, tutuke. Mriki, Pak. Aku kok kira. Ki. Nggih Oh. bagonge di teket. Lho katane loro kok siji. Mbok ya bet to, Gong. Moko senengane kene wae. Anu. Ayo. Ya Mbak Elisa. Kaya ngene wong nandang asmara Ya diajeng. piye to Kang Mas? Pancen ning alam donya iki ra ana wong wadon liya kajaba sliramu. Tenane. Tenan diajeng. Lah wingi sing nggon bakul mie ayam wingi kok sapa suwi ning kono? Saiki aku rung bayar. Bel. Ora ndedhe kok melintri ayo. Yuk. Apa tak wakku dewe. Mulano lanjut, Mbak. Duh tema jawa takang welasana mring wak mami besok kapan katakan jejer lan wong bagus. Ya aku iki diajeng. Apa sing bagus sih? Jejeran wong bagus ya wis jejer to. Hapus. Bagus. Jejer wong kakus nek kuwi. Hapus. Aku sih wis lho Mas. Anu. Upama nonah koda tanpa brau sasat saraten pepatri nyidam sari Yo, diaturke sak langgame. Monggo buka celuk Mbak Elisa. Monggo yo.
Sing siji omongan yang meletek-meletek dhewek. Ya piye wong lanang sing sabar. Lah kepriwe arep sing mengana dhisik apa mengene dhisik? Lah iki tak ngomong. Yang pedelok lah. Ayo sing dhisik, Gong. Sing dhisik. Sing gedhe sik. Ya. Arep apa mburi? Golek dalan ki angger gedhe mlebu ku sing cilik kari blusuk. Oh iya. Sing Ya. arep apa mburi ki? Arep apa mburi? Arep apa mburi? Wis piye-piye penak. Ya wis. Mburi ya. Ya. Ayo. Ngapa? Sinden kondang kok bokong gedhe sisih. Kok gedhe sisih ya ora mungkin. Saben bengi. Mondor-mondor iki dalan. Nang. Ayo. Dalan. Nyawang. Mepet. Mepet. Aja mundur-mundur Mepet. mepet lho kecepit iki ulan. Kona. Alah. Eleh. Mandan mangan sithik, mandan mangan sithik. Kowe kok gak. Hal. Jane tayang apa ora sih? Kan kowe malah keturun ngono kae. Coba coba. Kok laku. Gene awake ora. Coba iso nek iki. Jal. Oh, sik. Ayo. Awas, yuk. Wow. Piye? Piye sa? Ya ora pati krasa sih. Padahal gedine semene masa ora kerasa. Gak tahu apa sebabnya aku ya ora ngerti. Mesti mau Rika kelalen durung ngombe jamu. Jamu apa? Jamu plikita wingi sing tak tukok. Heh, Pil kita. pel kita kok pli kita. Sing tuku warung wingi kae lho. Pel kita. Wah, kowe muni jamu kuwi aku gringgingen. Sene nggon aku kok muni kono mau kok ora muni. Lah iki lek ngomong mau jare aku keturun lawet mau aku tak turok-turoke ra turok-turok kok. Ora merem-merem kok. Eleh. Ora merem-merem kok ora turok-turok. Ora ada dibaleni to kok tak tapuk sih. Ayo Mbak Elisa, nano. Coba. Yen memaca. Ayo. Gaya lala. Lagi sopisan. Ayo. Ayo. Kayu saru. Ayo. Alah ditonton piye oke. Saru Ora. ngenekno. Yo. Kowe iki karo aku kaya gila ngono. Yo piye sih? Santai, penak-penak. Nano. Ya. Yen memaca. Mong karo janur. Gone. As. Yo. Ya. Pas. Ora nek karo Elisa iso majleng ngono ning Ta sing remuk nggonamu ya. wingi iki wis tak jahitne lho. Ayo. Coba ngarep lah buri mau. Oh iya, ngarep nek no. Ya. Ya iya. Ngapa iki mripatku iki lho? RT lagi rapat ta. Ngapa RT rapat ning kono? Wong kok untel-untelan. Gong, kowe kok tak obongi gong ngene gong. Ayo. Kembang. Malah kaya boneka sing nunggu kitiran ya lho. Sisine senak-senuk isine dingklak-dingklok. Bareng apa? EKI ngene-ngene lho. Ngene, Kaya nek wong melat-melat. Iya. Aku iki rambutnya jadi tapuk ora. Ayo. Melodi topo. Awas. Alah. Kandhane kok kan melet to iki. Kamu nih
Ana basa apa? Sing basa asli Bagong. Nyatane kanggo kene ya pas kok. Ya coba. Mana? Ya. Pacitan sarwi Awas. Oi. Oh, kene ngarep bure iso kok. Dadakno. Lancang. Piye? Aku wingi bar kok dokter wis beres kabeh kok. Dokter ngendi? Ya dokter ning Solo ngono. Beres apane jengglange mlempem ngono kok. Lah nggo namu kuwi sing perlu diseliki dik. Seliki dikanggo kene gini ya cocok. Diki Mau ki jane pas ora to pas karo kowe iki? ya pas ki Mbak. Mosok pas. Andani pas kok. Etok-etok aku ben marem. Oh, baik legani. Mung etok-etok. Kowe mau ya gretan to? Rungokne. Kowe mau ya gretan to? Etok-etok. Sing penting kowe seneng to. Sing penting kowe seneng to, Mas. Ya, weh. Yo. Yo, nano Aku tak ganti pasangan bae lah. Sapa? Ngene yan. Oh. Ojo. Lah iki ra tekan-tekan gegedan peteng kok, Kang. Ya piye wong ya aku ki ya geden weteng saya ya piye meneh wong ya kahanan ngene iki kok. Ya, masa ya. kowe ngajak pasangan Alpian malah kesro. Masa arep jegleng. Amit ya yu. Amit ya yu. Ya baik ah. Ngano. Parian sik, selingi parian sik. Parian sik. Ayo. Seko Mbak Fahmi yo. Parian Mbak Fahmi. Pak Lurah panggungnya amblek, Pak. Ah, no. Minggir. Awan-awan Awan-awan. neng Tegalan. Tegalan. Kuwi dagelan. Dagelan. Apa padesan? Padasan yang nggih wudu bersama. Yo, Mbak Suci. No. Mangan rawon Mangan rawon. neng kutha Kediri. Roket diri. Terus Saya kemawon pinaringan rezeki. amin. Yo, bar Mbak Suci terus Dita. Ayo Dit. No. Neng Lumajang Lumajang. tuku tahu. Tuku tahu. Sing nonton wayang mugi sehat selalu. Amin. Yo, Rizky. Yo, Yang Pemalang yang Pemalang. tuku sukun. Tuku sukun. Sing nonton wayang Nggih. tansah sayuk rukun. Amin. Ayo, Eka Cilik. Tuku gentong Oh gentong. Gentong. Tuku gentong terus ning Purwodadi. Yang Purwodadi. Mas Bagong Ya. ganteng sekali. Amin. kaya Sapi. Gua atek sekali tambahi kaya sapi. ya Mbak Elisa, ayo. Ini apa? Parian. Oke. Ya. Numpak taksi Numpak taksi. neng Pekalongan. Pekalongan. Warga Krandon ke sesi. Randon ke sesi. Pinaringan lumintu karaharjan rezekilan tansah kata kebahagiaan. Amin. Ini didongake ngantek turu saya. Ayo. Pariane ndongane kabeh. Iya. Eling-eling wong toli-toli. Yo Mbak Eka. No. Tuku baygon. Tuku baygon. Terus ngopo? Dicampur sego. Baygon campur sego ki arep mateni wong. Sak sirku to. Sing tuku. Ya. Tuku baygon campur sego terus Bagong. Bagong. Muga munggah swarga. Amin. Tak dongakne Gong. Amin. Gong wis tak ndang mangkat to, Gong. Ose to. Lagi repot. yo Mbak Elisa. Nano. Panas udan panas lengaling. Halo. Yo.
misowa yo. Misowa sampai gunung yayong mas nadyan wadon sarta Etan bali ngulon Satya ning lakon Niki Mbak. mane banyu Yo Mbak Elisa langgame. Radi macem Bu, mboten apa-apa Bu. Jantung doramu. keturunan sing Bariki batlaski Rama Seger, Nduk. Nggih. Ibu-ibu gen beksa kabeh iki. Nggih. Pipalondo. Monggo, Irama Seger yo. Yo. Oke. Ben bareng ayo. Apa
banjur ngomong ngomong mas aku Ho ho ho. Hey ho ho. aku digawe loro Yo legani. Wetane kaya suwe banjur ngomong hatiku digawe lara kembang melati gawe larane ngati kembang subeng gawe hatiku bingung kembang mawar ora becik kanggone iku paribasane ini barame luwe tak Terima kasih matur nuwun sedaya mawon ing sampun berpartisipasi tindak wonten pepanggungan nggih. Monggo. Ini napa niku dadi tandha tresna Mbak Elisa. nggih Matur suwun Rahayu niki nggih. Oh nggih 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 monggo monggo. Monggo pinarakan jangan malih ibu-ibu matur nuwun. Moga-moga Nggih. Jan, gue Jan. Terima kasih. Bos ayam menika. Nggih. Kuwi sing lenggah. Engko lelagon tak tutuke ning Pathet Songo sing umber jagate. Ayo tak nggih.